Mulakno aja ning kono mriniyo. Wong salah manggon ngomel ison. Pindah rene, pindah rene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai ingkang kula hormati, panggalsanipun sepuh gentan. Alhamdulillah rawuh Pak Masyudi Dirjen Kemendes DPR Hari Mas Hari Sulistiono, Pak Kapolsek dan Ramil, para kiai kang rawuh. Nggih, wonten Bu Ketua Muslimat. Nggih. Niki Pak Lurah pundi Pak Lurah? Pantesan lemu. Rae. Pak Camat ya, oh nggih. Alhamdulillah para rawuh, para hadirin dalu menika gentan memperingati napa namine teng mriki. Khol Desa. Memperingati wujud syukur matur nuwun para sepuh maringi panggenan ingkang dipun sebat gentan. Dados gentan niki mboten kok ngerti-ngerti ujug-ujug onten ngono mboten. Wonten sing babat nggih. Wonten ingkang resik-resik. Nah, ingkang resik-resik niku biasane kali tiyang Jawa diarani danyang. Dadi khol niki ngekholi danyang gentan ngomong. Danyang. Oke. Jadi dibabat. Sebab maune gentan niki isine iki mestine ora menungso. Ya mungkin garangan, munyuk, ula, ngoten iki. Lho nggih. Jadi menungso niki mesti babat alas. Sebab napa? Menungso niki penghuni terakhir. Apa aja lali ya. Menungso niki penghuni terakhir. Sing didamel Gusti Allah ken manggon teng bumi. Jadi bumi ini niku wis luwih tuwa. Bumi ini mungkin usianya pun miliaran tahun. Lho dereng ana menungso. Jadi aja dikira bumi kaya wong gawe omah ngoten niku. Ana menungsane terus gawe omah. Utawa ana omah terus ana menungsane. Mboten. Bumi ini sudah bermiliar tahun. Menungso niku paling akhir. Kalau dilihat dari ilmu arkeologi, balunge wedhus. Nggih. Niku strukturnya luwih tuwek timbang balunge menungso. Napa, Bu? Mulakno aja ning kono mriniyo. Wong salah manggon ngomel ison. Pindah rene, pindah rene. Wong salah milih nggon ngomel. Ayo bengok ana, banter ana. Ngono. Iki pesone iki dicepno rono, soalé kabeh jamaahe rencanane ning kono. Nang sampean pilih manggon kono ngomel. Ya iki sing salah dudu sone, sing salah sampean le manggon. Lho pindah rono. Ya dibengoki meneh. Oh.
pancen wargane Pak Lurah ya aneh. Ngerti salah manggon ngomel. On, nek pengen krungu nono, tak kandhani sama tak tuturi pindah rono. Cara jamaah ngono wis iku beda langgar. Iki depno rono sitok. Sik krungu iki Kang. Son cilik iki depno rono, ora usah gede-gede wong panggonane ra tepak kok. Kayak ison cilik wae kene. Iku depno rono. Kang, Banser, meneo. Untiren. Depno rono. Son iki lho, Kandanane angel. Untir. Nah, depno rono. Iki sisan, iki wis rono. Iku rono. Oh sampean niku lho gawe perkara wae wong gentan iki panjen. Lho kok suarane ibu-ibu? Kok suarane wong wedok niku ya? Ya Allah, aku rawane nek ibu-ibu wis. Iku maha benar ibu-ibu dengan segala tempatnya. Nggih, Bon, nggih. Dadi ngeten. Sampeyan ojo mbayangno bahwa manusialah yang pertama menghuni bumi. Bumi niku nek panjenengan hitung nggih. Sampeyan hitung itu. Kita nggak ada Nabi Muhammad niku 1400 tahun yang lalu. Saya tak ulangi matematikanya. Nabi Muhammad itu gek 1400. Nah, Nabi pertama mbah buyute menungso niku Nabi Adam. Nabi Adam umure 1000 tahun. Nabi dan Rasul itu mek selangkung. Nek dibikin jarak rata-rata antar Nabi niku 1000. Nabi Adam kali Nabi Muhammad niku ada selisih 20.000 tahun. Nabi Sulaiman sing wong paling sugih sak donya niku sing digawe pujian iman temen wong kang sugih ora sembayang. Nabi Sulaiman sugih isih gelem sembayang. Nabi Sulaiman niku nembe 3000 tahun jaraknya. Kayak 3000 tahun. Nah sementara onten Nabi niku kadang bareng. Nabi Musa, Nabi Harun niku bareng. Nabi Ilyas, Nabi Ilyasa, Nabi Dzulkifli niku bareng. Nabi Hud, Nabi Soleh niku mboten pati adoh jarake. Berarti nek dihitung saking jarak Nabi Adam dateng Nabi Muhammad nek rata-rata 1000, menungso niku nembe 20.000 tahun. Oh nek rada longgar gawe 2000 jarak nabine berarti nembe 50.000 tahun. Nek damel 3000 nembe 75.000 tahun. Nek digawe 4.000 tahun berarti jarake nembe 100.000 tahun. Niku wis pun paling suwe. Jadi jarak dunyane menungso manggon ning bumi niku kira-kira urung ana 100.000 tahun. Sementara dunia ini pun mlaku, sudah berputar sesuai dengan seleranya. Uwit niku wis ana sadurunge menungso ribuan tahun bahkan jutaan tahun. Makanya fosil pohon itu ada yang berusia 1 miliar tahun. Lho, ndase munyo. Sing ketemu neng Solo niku sing Pithecanthropus erectus niku, sangiran Sragen niku usianya sudah lebih dari 2 miliar tahun. Loh, karena apa? Iku wis penghuni lawas. Gajah, mamut niku itu ditemukan fosilnya usianya niku sudah di atas 2 miliar tahun. Termasuk fosil hiu. Loh, jadi nek dihitung mbah buyute menungso karo mbah buyute gajah. Iki luwih tuwek mbah buyute gajah. Mbah buyute celeng.
Iki luwih tuwek timbang Mbah Buyute menungso. Jadi Mbah Buyute Pak Heri barang iki luwih tuwek Mbah Buyute garangan. Niki ngukur. Ini kita ngukur peradaban loh nggih. Jadi mula menungso ketika datang ke bumi dikirim karo Allah, sing pertama teko sapa? Nabi Adam. Langsung digawe gede. Soalnya nek digawe melalui proses kaya saiki lewat bayi ngono, ya dibadhok dinosaurus. Jadi sampean pelajaran ini. Mulane kenapa Nabi Adam ini digawe langsung gede? Soalnya sakurepe langit, sak lumahe bumi ini bayi paling apes niku bayi menungso. Paling apes. Bayi jaran niki saulan wis mlayu. Pemene bayi celeng. Rong dino pun melok lomba maraton. Lho nggih, bayi paling apes niku bayi menungso 9 wulan niku dereng saged napa-napa. Sampeyan bayangno, Nabi Adam itu digawe melalui proses bayi. Yo dipangan celeng isoan. Iso dipangan kewan sing wis ana ning bumi lho digawe gede Nabi Adam niku. Cek selamat. Akhirnya Nabi Adam kali Siti Hawa wong digawe gede. Rumah tangga paling nyaman niku rumah tanggane Nabi Adam. Rumah tangga sing ora tau ribut karo maratuwa. Nggih betul. Sedaya rumah tangga yang mesti tahu ribut kali maratuwane. Asli ngangge shot niku. Nabi Adam sebab gede ora tahu ribut kali maratuwa. Eri mesti ya tahu ribut kali maratuwa, mbok perkara apa. Ning sing sering ribut kali maratuwa niku bab putu. Aku paling hobi niku ribut kali maratuwa. Wis ngerti putune untune lara tukokno arum manis. Ngono niku nek. Iku mbah niku panjenengan. Wis ngerti putune pilek tukokno es krim. Akhirnya tambah meriang ngene iki. Yo nggih panjenengan mbah. Wis ngerti bocah kokon sekolah ngono angel malah simbahe. Ya wis ra sekolah ra apa-apa. Ngono. Wis ngerti bocah angel oleh dikongkon adus malah ratus ora apa-apa. Anu lha Nabi Adam itu didamel langsung gede, medun mriki. Nggih didono. Ya sampeyan iso mbayangno Nabi Adam niku swidak dira sak menten. Nggih. Sak menten niki. Swidak dirake wong Arab niku sekitar hampir 1 meter. Saking tangane gede. Lah nek swidak dirok niku berarti kan Nabi Adam niku hampir 50-an meter. Dadi gede Nabi Adam niku. Medun teng Arab mriko, teng Mekah. Mula petilasane tesih wonten ingkang dipun sebat Jabal Rahmah. Niku petilasane Nabi Adam kali Siti Hawa pedhok. Lah Nabi Adam niku gede, anake gede, sak turunane gede. Jadi wekdal teng Arab rumiyin niku panggonane wong gedhe. Mula sampeyan iso mbayangno Nabi Adam nek swidak apa 50 meter. Berarti nek sedina makme niku sekintal niku enten. Sampeyan hitung. Jadi sebab pusat wong gedhe teng Arab kawitan medun, mula akhire panganan ning Arab niku entek. Terjadi penggundulan hutan. Nggih, pengerusakan itu mriko. Dereng niku sing dirusak pangeran kei azab itu walik bumine. Jadi sampean iso mbayangno, mengapa di Arab terjadi penggurunan? Entek. Wis dipangan mbah buyute mbiyen. Kewan wis sing nyiso mung arek unta, keledai, bangsa garangan wis ora kek rauman wis entek. Woh-wohan sing tersisa mung karek kurma, jelima. Ciplukan barang wis ilang mriko. Tek ngono. Dipangan sing mbah-mbahne sing lawas. Nah terus jin barang ngono wis ora kerasan teng mriko. Arep medeni sapa wong ora ana wonge. Akhirnya sing bertahan mriko karek syaiton karo jin. Dadi teng mriko bangsa wewe gombel wis ora eneng. Gundul pecingis ngono wis ora eneng, wis sepi. Nah, sana sudah habis. Akhirnya Nabi Adam
anak putune bergerak ke seluruh dunia. Wonten sing geser teng Cina. Nah, mulai urip petuk musim dingin, salju turun, banyune medun, tapi napa srengenge ya metu. Dadi nek Cina niku sing manggon ning kono, niku terus kebagian bumi sing saljune medun, srengenge metu. Mula silau wong kono kriyip-kriyip nah suwe-suwe terus adaptasine matane sipit. Singa-singa niku nyisone teng Afrika. Mula anak putune Nabi Adam sing geser Afrika suwe-suwe beradaptasi karo Afrika. Ireng-ireng, gosong-gosong. Sebab napa? Teng mriku ana singa akeh. Singane kathah dadi digawe ireng, nek diuber singa ben ra ketok. Nek putih diuber singa mlayu nang ndi itu sistem adaptasi gitu. Sing nang Eropa berubah menjadi tinggi besar rambutnya abang karena harus hidup di musim dingin. Nek digawe cilik-cilik katuken mati. Masih pindah Indonesia termasuk sing pindah gentan. Nah niku dadi cilik-cilik pesek-pesek kok ngeten iki nggih. Paling gede Mas Heri tok. Lha niku dadi itu migrasi namanya. Mulai sampean kudu memahami, nah begitu migrasi petok bumi asal yang sudah punya kehidupan sebelum ada manusia. Mula menungso kudu patuh dengan kehidupan yang ada sebelum ada manusia. Jadi mulane bumi niki sadurunge ana menungso wis duwe hukum. Jenenge hukum alam. Ngoten lho niku mulane sadurunge ana hukum agama, kenapa ada hukum alam? Dan hukum alam niku kudu nurut sampean. Agamamu apa, sukumu apa, bangsamu apa, kudu nurut kali hukum alam karena hukum alam sudah ada sebelum ada manusia. Jenenge kali niku ket biyen ya banjir. Ndak ada sungai kok ora banjir, umpamane sungai niku panggonane nyilekno banyu. Ket urung ana menungso kali niku nek banyune gedhe ya banjir. Mula menungso urip ning pinggir kali nek kena banjir ya aja bengo. Aja ribut karo Kemendes. Kita nggak ada yang nolong. Ini DPR gimana? Apa Pak? Nek ora gelem ngono, ya aja pinggir kali. Ya padha karo ibu-ibu sing kono mau. Wong pancen panitia niku gawe son niku ngadep rono. Mula nek kepengin krungu ya aja ning kono. Iku jenenge hukum alam. Jenenge segara niku utah. Keterung ana menungso glasial interglasial carane niku pun banjir. Mula ana menungso kok urip ning pinggir laut kudu trima nek ana tsunami. Wong tsunami niku keterung ana menungso wis ana. Lho ngoten lho nggih. Wong urip ning gunung nek sak wayah-wayah mledhos ya aja kakean bengak-bengok njaluk tulung wong keterung ana menungso gunung iku mledhos. Terus nek urip ning pinggir gunung ya aja gunduli hutan. Wong sing nyancang lemah niku uwit. Mulane sampean urip ning pinggir jurang kok senengane gunduli hutan ning dhuwur gunung ya mesti arep agamamu apa, bangsamu apa ora urus. Sebab kuwi hukum alam. Mula menungso kudu patuh dengan hukum itu. Sing nahan banyu napa? Dadi tandon terbesar persediaan air niku uwit. Nek sampean urip kok pengen banyune gampang aja nebang uwit. Nah nek sampean nebang uwit pengen banyu gampang ya tuku aqua. Jadi kenapa hukum alam itu ada? Sunnatullah itu ada karena dia ada sebelum ada manusia. Mulane sampean kudu nurut. Sadurunge ana menungso kala jengking iku ya wis ngentup.
Mula sampean nek sampai dintop kala jengking berarti sampean salah manggon. Sadurunge ana menungso, jenengane tikus iku pancen panganane pari. Dadi sampai saiki sampean nandur pari dipangan tikus ya aja tulung. Nandur gedung kok ora dipangan karo tikus. Mulane sing pinter ya disemprot, ya diapa piye carane tikus ora mangan pari. Tapi sing pinter ngenteki tikus ya namung kiai tok. Ini Kemendes ini mumpung enten Irjen Kemendes. Kalau ada hama tikus, Pak Masyudi, sing iso ngilangi tikus namung kiai. Estu namung kiai tok. Nggih, wis arep tikus napa mawon nek mungsuh kiai mesti entek. Kiai ngelumpuk sak Jawa Tengah. Basul Masail. Terus putusannya dipesen, aku pesen tikus halal. Lah nek tikus wis dihalalno, 2 minggu entek niku. Sate tikus. Jadi sadurunge hukum agama niku wis ana hukum alam. Mula begitu alam rusak niku hukum alam. Mula Gusti Allah ya wis sing garai rusak iku menungso. Dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladzi amilu la'allahum yarji'un. Sebab menungso niki penghuni terakhir. Sing paling update. Jadi upgradean terakhir gaenane Allah iki menungso. Mulane begitu menungso medun, mulai donyane niki langsung reja. Mulane dipasrahno menungso. Alas iku ya mono yamene tunggoni macan tetep sepi. Segara tunggoni iwak sepi. Gunung tunggoni trenggiling sepi. Ketekan menungso reja akhirnya rame menungso. Akhirnya donyane regeng. Mulane dipasrahno karo menungso. Coba nek donya iki misal dipasrahno malaikat ya sepi, wong ora rabi. Son ra payu. Lha rabi kan gara-gara menungso rabi kan son dadi payu, rame jedung-jedung. Lho kan padha kawine to, masih sapi ya kawin, tapi ora reja. Tubruk ngono wae. Lah nek menungso iki gitu, arep kawin wae rame, gawe KUA. Mula ana pegawe-pegawe KUA wis reja. Engko manuke diterno, ana terbangan, ana son, catering payu. Nek sugih adela payu. Reja menungso iki reja. Mulane sebab menungso iki reja mula karo Gusti Allah karepmu wis. Waladzi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Tak gawe kabeh sak karepmu donya. Mulane menungso nek ning donya apa wae iso. Ning sing penting aja lali hukum alam, aja lali sunatullah. Sampean pengen ngetok wit monggo, ndak apa-apa, boleh wong butuh omah. Sampean ngeruk gunung boleh, wong ya butuh omah, butuh kantor, butuh gedung kaya ngoten niku. Sampean njaluk pitik boleh, wong butuh protein. Beleh kek sing penting pamit bismillahirrahmanirrahim. Pokoke sing penting aja celeng ngono ae. Lho apa boleh to? Mulane nek wis menungso teko, nek menungso niku ora mikir, mon donya rusak. Gunung ketekan menungso langsung tek. Gawakno begu, tek. Alas gawakno senso. Iwak sak pira pintere nglangi karo menungso kalah. Dipancing, di jaring, disetrum, dipotas tek. Manuk sak pira pintere mabur tek karo menungso diplinteng, dibedil, tek-tekan. Lha menungso niku kabeh oleh. Menurut pokok pamit, jaluk sapi oleh, pokoknya bismillahirrahmanirrahim. Manuk cekelane angel, bedil bismillahirrahmanirrahim. Tapi ojo lali, mereka punya fungsinya masing-masing. Manuk kok enteki, ya alasmu entek. Wong sing nandur alas iku manuk, yang makan biji-bijian itu manuk ditelekno tukul tanaman baru. Mulakno polisi ya kudu ngenteki wong nyekel bedil. Senapan angin niku sing ngenteki manuk. Nek senapan angine dioperasi ya tetep ae isih oke. Wong pabrike isih
Ana. Lho ngoten niku. Ini kan siklus. Nggih, sampean aja gething karo cacing. Cacing anggere ana sampean siram ringso, cacinge mati. Padahal menungso niku nek kentekan cacing menungsone mati. Coba cacing nah 3 wulan entek kok bumi ngono. Mati sampean, ora ana sing ngentekno batang. Sing mangan batang sapa? Nek ora ana uler, ora ana cacing ulet gitu. Set ngono niku. Iku ra eneng batang numpuk menungso mati gara-gara kolera. Loh, ayo. Serangga cilik-cilik aja mbok semproti ae. Iku engko nek entek yang melakukan penyerbuan terhadap padi sapa? Sing penyerbuan napa klopo wedok nang klopo lanang sapa? Niku entek 2 wulan dunia berhenti. Lho, iku kok ketoke cilik-cilik ngoten niku. Donya niki berlaku hukum, menungso pendatang. Asline donya iki ra eneng menungso ya ora apa. Apa mulakno wingi pas Covid nah menungso mati kabeh. Lho ora apa-apa. Kali ya tetep urip, alas ya tetep urip, ndak ada perubahan. Malah donyane seger. Pitik wis ra wedi meneh dipangan menungso. Iki dipaksa ngendhok sedina ping 2 sampai silite suwek. Jadi sampean jangan merasa bahwa sampean ini adalah yang terpenting di dunia. Ora. Makanya kalau melakukan sesuatu kudu ngitung. Nggih ta? Saniki wong pesisir ribut kenapa tambak mati. Tidak subur seperti dulu. Lah banyu sing nggawa material kesuburan dari gunung, sing biyen medhun ning pesisir iku banjir. Banjir itu membawa kesuburan dari atas, kotoran yang di pinggir itu diguak neng laut. Terus ditanggul kaline. Akhirnya liwat tanggul tok. Sing nggawa penyakit nang laut ya ora eneng, sing nggawa kesuburan teko gunung ya ora eneng. Akhirnya napa? Ya pupuk. Rompone pupuk pabrik sing payu. Ngeten iki kudu dipikir. Makanya orientasi ini wong desa itu Pak Masyudi sing kudu melok rancang pola berpikir. Karena nek ini ya ora. Lah niku wis ora peduli agamane sapa. Agamane apa, bangsane apa, wong dhek teko nguri kok. Malah kan beragama iku enak nek ora cocok ganti mazhab ngono malah ora apa. Tapi nek hukum alam sampean ganti apa? Ora iso. Dia sesuai dengan hukumnya. Wis ora usah tak ribut. Nah, lah akhirnya menungso ini yang terakhir penghuninya. Untung nanti sing garai dunia ini akhirnya ya ruwet ya rejo ya menungso. Mulane sampean akhirnya dipilih karo Allah, sistem pasrahno menungso. Wah, akhirnya nyebar menungso tapi nyebar dengan gayanya masing-masing. Wong Eropa niku sadurunge ana menungso musim dingin. Mula wong manggon Eropa ora tau wani macam-macam karo musim dingin, ndak enggak berani. Kalori harus cukup wong Eropa niku. Begitu musim dingin, tubuh butuh kalori tinggi. Makanya menghasilkan persediaan daging yang banyak, susu diatosno jadi keju, susu dibusukkan menjadi yogurt. Itu orang sana karena begitu musim dingin, ora obah deh. Begitu musim dingin, kulitnya wong wedok niku nek teng mriko berubah bintik-bintik kaya kulite tekek. Pigmennya hilang. Dia harus di dalam rumah ora boleh nyambut gawe. Makanya wong kono nek wis musim dingin berhitung betul. Bagaimana membangkitkan pemanas musim dingin, bagaimana membangkitkan pendingin di musim panas. Mula ra urus negarane sapa pokoke sing duwe energi, sing duwe minyak, sing duwe batu bara, rakekke perangi. Sebab nek orang ngono mati dhek. Makanya sampai njajah Indonesia baru golek anget-anget. Nang sampean ora perlu ngono. Wong srengenge ra tau ilang esuk ana sore ana. Ora perlu AC ora ya tetep urip. Cukup sarung tok wis urip nek wong kene. Nek kademen kemulan sarung, panasen kebut-kebut sarung. Wong kono sediane
Apa kalori harus tinggi, daging kudu ana musim dingin. Sampeyan sak umur-umur mangan kobis, urip. Beda lho. Mula polane wong donya beda. Mulane sampeyan ndelok kenapa orang Eropa kok tertib, tertata. Nek ra ngono ya matek. Musim dingin kirek ora dislametno di ruang negara. Ya sesuk wis ora nang katuken mati. Nang kene kirek mbok colo masih gudiken 7 tahun isih urip kok kene iki. Niki cara pandang, Bu. Mulane sampeyan kudu ngerti kok ngene. Iki ngaji bab doplang mulane tak critani ngene. Kula ya dirungokno Pak Irjen Kemendes dadine ya cek padha ruwe ya. Ini penting sampean pahami ya. Napa wong Eropa nggih nek ro srengenge senenge ra umum. Ya karena mereka kehilangan matahari selama 4 bulan. Mereka begitu musim dingin ngenteni srengenge peteng ngoten niku. Makane nek ndek duit melayu mrene di pantai-pantai Indonesia simpakan tok utangan tok. Niku senes pornografi, niku dede. Makanya pemerintah tidak boleh buat peraturan turis harus ke sini harus pakai jilbab. Ya buyar pindah Thailand. Wong mrene golek srengenge kok malah kokon jilbaban. Merano ra ono turis di negara-negara Arab dede wong ra entuk. Akhirnya mereka tidak dapat pemasukan dari dunia turisme. Lho niku wong Eropa. Napa negara Eropa ini kok resik ya nggih to? Tidak terlalu banyak sampah daun niku. Lho sebab ning mriko niku wite niku amit sewu. Ketika musim gugur, rontok bareng blek wis resiki tukule sesuk musim semi. Mangane godhonge niku tukule bareng rontoke bareng kene ana tukul ana rontok sampe pasukan kuning ning ndi. Jadi mulane nek musim dingin wong kono ora duwe godhong. Satu-satunya daun yang tidak rontok adalah daun cemara. Mula bulan Desember nek riyaya Natal godhong cemara. Mula sampean rasa emosi karo cemara ngarep masjid. Jangan tanam cemara depan masjid kami. Itu pohon Kristen. Semenjak kapan pohon punya agama? Kan mulai kaya ngene iki memahami. Mulane karo Gusti Allah. Ya ayuhan nasi menungso. Kowe iki menungso, ilinga dul. Duduk kewan, duduk munyuk. Hei menungso, yang tidak manusia tidak hai. Ini menungso. Inna khalaqnakum min dzakari wa lanang wedok Adam Hawa. Terus dari situ waja'alnakum syu'uban wa qabaila. Jadi berbangsa-bangsa bersuku-suku lita'arafu untuk saling pengertian, ora saling kenal mengenal. Basa Jawa niku, basa Indonesia ora iso maknano lita'arafu niku mboten iso. Bahasa Indonesiane mboten disanggup. Bahasa Indonesiane kenomen. Mula lita'arafu agar saling mengenal. Mboten. Nek mengenal niku mboten ta'aruf niku agar saling pangerten. Aku kenal tikus ning pengen nuthuk ae. Tapi nek pangerten beda. Di bahasa Indonesia kan kadang memang ra kuat to ketemu basa Arab, pomene basa Quran. Wong bahasa Indonesia niki petuk basa Jawa kadang wis mati, kunduran truk ngono wis ra ketemu sampean. Coba sampean kunduran truk ngono bahasa Indonesiane apa? Utawa kecirit. Ya ora ketemu. Pomene polisi niki, angger syahadat kok bahasa Indonesia iso langsung musyrik. Polisi, tentara bangsane. Niku jaksa ngoten nggih. Saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Saksi itu kan yang melihat, yang menyaksikan secara langsung. Lho sampean kok bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah, apa sampean tahu petuk? Mula anak seni ingsun nek basa Jawa, Allah ilaha illa ora ana pangeran kang wajib disembah kelawan hak iku maujud illallah angin Gusti Allah. Jadi mulane sampean kudu pangerten wong Eropa niku ya wis ngoten niku. Nggih, mulane kita panjenengan sedaya kudu paham oh neng kono. Lah sing pindah Cina ya tetep harus ikut aturan Cina. Cina niku nek srengenge apa nek saljune medhun srengenge metu dadi putih silau ngoten niku ya dadine terus krip-krip ngoten niku. Dan hawanya menjadi hawa yang
Memudahkan perempuan itu gampang mana. Mlane wong Cina niku manaan. Hari ini populasi wong Cina itu sudah sampai di 2 miliar wong. Sampeyan bayangno sak negara isine 2 miliar. Sehari makan gandum 0,5 kilo. Kebutuhan Cina dalam satu hari 1 juta ton gandum. 1 juta ton diklelepno ning ndoplang gak wis apa ndoplang. Gentan ya wis matek sampean. Ayo, 1 juta ton. Mangkane Cina niku saiki masih pinter ngopo-ngopo. Niku duwike akeh. Ekonomi maju, tapi panganan mereka kurang. Sebab nopo? Gandum ra iso di-download. Babi ra iso di-download, kudu diternak. Mangkane seluruh makanan di dunia saiki disedot karo Cina. Thailand panen beras paling banyak, tapi beras dalam negeri ini ora eneng sebab disedot karo Cina. Iki sing nyedot panganan akeh meneh sakniki India. India ini 1,5 miliar orang. Kebutuhan beras mati di Cina untuk 1 orang itu 2 kilo. Berarti kebutuhan beras mati di Cina, di India itu 3 juta ton per hari. Soalnya mangane wong kono ora umum, kepelane sak bal kasti, plak ngono. Dan ini menghasilkan mulane wong Cina gandum barang ngoten niku ingin namanya digawe mie, ben awet disumpit. Coba nek mangane dicawuk ya cepet entek. Cina yang mengandalkan babi, ora iso mengandalkan kambing. Kambing go makani wong Cina ora cukup wong pentile loro anake siji. Maka lebih memilih babi, pentile 16, anake 30. Ini kan pola pikir. Sampeyan kudu paham. Niku. Ini kehidupan donya. Mulane sampeyan kudu rumangsa alhamdulillah urip kok ning pundi niki gentan. Penake ora umum yamene hawa ora perlu diase. Aduh, sesuk-esuk petuk srengenge. Aduh, enake ngene sayur apa-apa no. Ora perlu nyontoh wong Eropa. Eropa niku nek musim dingin ra duwe iwak karena airnya mengering. Musim panas iwak dadekke sarden. Nang ngono sampean lapo melu-melu mangan sarden wong bendina iwak kali ono. Ora kecekel iwak ya kodhok ya akeh. Kita ini betapa enaknya dadi wong Indonesia. Sampeyan urip ning Afrika ngono, ya Allah, kewane niku rung entek. Nandur pari entek nomprit. Emprite wong Afrika niku triliunan pesian. Sing diimpor mriki niku lho. Nggih, enten wong mriki ngimpor emprit Afrika sijine 30 juta. Jenenge Blackstrut. Blackstrut niku emprit niku cara mriko. Nandur gedang pangan betet entek. Nandur jagung pangan betet entek. Nandur telo dipangan celeng entek. Celenge niku jumlahe kaya dawet. Napa wong Afrika kok jarang lomba berenang kok juara ngono. Ora wani nyemplung kali wong boyone kaya dawet. Kula teng Tanzania zaman semonten nggih. Waktu pelak apa? Teng Serengeti niku. Kula niku teng pinggir kali bengi-bengi pengen ngising wong kono ra duwe WC. Seneni karo no. Ya aku ya nurut lah akhirnya mboten teng kali. Bareng esuk tak delok ya Allah lah sida ning kali gak ya matek aku ning kono. Wong boyone kaya dawet. Mriki sampean renang ning kali boyo wis dienteki mbah buyute dhewe. Neng omah ula wis dienteki kono dereng telas, Bu. Nandur jagung pangan betet ngono sedina entek wong betete iki gedene sak mentok. Jenenge maghau. Nandur gedang dientekno munyuk. Munyuk sekali mangan sak tandan wong gedene sak sapi. Jenenge gorila utawa King Kong. Kene ya Allah, enake kok ngene nyantai amene. Pengen mangan telo ya eneng, ra ono telo jagung, ra ono jagung ya porang, ra ono porang. Apa wae ono teng mriki niki. Dan ini kadang tidak pernah kita sadari bahwa karo Allah mungkin kita dibikin paling kecil, gak apa-apa. Tapi karo Allah diberikan kita tempat terbaiknya di muka bumi namanya Indonesia.
Mulane ning kene niki enak nyantai. Alah. Lan kadang iki saiki rawame korupsi. Ya korupsi ya sing korupsi. Ana bupati kecekel korupsi ngono ku ya. Ya nek jarene aku ya wis ben wong nek bupati ra korupsi ya ora iso dadi maneh. Lah anggere wayahe dadi sampean njaluk 100.000-an nah dhuwit teko ndi? Sampean kuwi sing gara korupsi. Lho saiki dadi bupati nek ora ngekeki dhuwit ora mbok coblos. Nggih mboten? Ngono kuwi kelakuanmu kuwi sing garai korupsi ngono kuwi. Ayo. Ngono. Dadi DPR nek ora bayar 100.000-an ya ora mbok coblos. Ngono wis diawasi polisi, tidak boleh money politik. Ngono sampean jenenge salini uang bensin. Pancene perkara ngono asline. Dadi mulane niku wis dunyane kok ngoten niku. Saiki ribut, ada DPR ketangkap, ada bupati ketangkap. Nah wong sampean anggar pemilu nek ra dikei dhuwit ora dicoblos ya piye? Nggih, Allahumma 100.000 ngono mendung. Kok belum ada serangan fajar ya? Tapi kita ini punya siklus kehidupan mulano wong pengen rene niku ket biyen para rawuh. Dari dulu mangkano londo sampai 350 tahun neng kene. Ya pengen manggon kene wong manjene enak. Nggih. Enak teng mriki mulane untung diusir karo Mbah Buyute dhewe dikakno bedil men ditumbak niku 10 November diusir. Lho kadang sing manggon mriki ono sing ra gelem mulih niku ya ono. Biyen digawa mriki kali londo terus mriki terus sakniki enak nyaman. Ya ora gelem mulih, ya eneng wong pancen enak teng mriki. Mulane ben aman teng mriki terus mriki dikira anake kono. Ngoten niku ya ono. Indonesia adalah anaknya orang Tarim. Ngono niku ya ono ngoten niku. Wong pancen ning kene niku enak. Banyu ngarep moto ono. Sampeyan iso mbayangno ning ngarep banyu angel. Mulane wong Arab iku gelutan. Sumur siji diroyok sak negara. Lah ra eneng kok. Nang kene ra entuk jiko sumur kene gawe sumur ning kono eneng. Wong Arab niku wit siji wis dadi pusat gelut. Lah mulane wong Arab niku wong lanang menangan soalé uripe niku keras. Nyambut gawe ya wong lanang, apa-apa wong lanang. Mulane wong lanang uripan ning ngono, soalé kehidupan tergantung wong lanang, perang ya wong lanang. Lah ning kene malah sing kuat wong wedok. Lho gitu, kene kuwi nandur pari ya wong wedok. Wong wedok ditinggal wong lanang ning kene urip. Ning Arab wong wedok tinggal wong lanang ya dadi jarahan. Jadi mulane ini menjadikan pola hidup. Akhirnya wong ning Arab kono wong wedok niku seneng nek wong lanang kuat. Akhirnya wong lanang nek kuat bojone 4, bojone 5, wong wedoke nurut. Lah wong mriki wong wedok iso urip dhewe. Mulane ana wong ora bisa sampai loro ya ngenes wani kabeh. Lha menghasilkan pola budaya seperti ini, makanya sampean kudu paham. Mulane negara pun harus ngerti. Wong cilik-cilik ngeten iki kok nguber tinju wis ora bakal menang wong Amerika gede-gede. Tonyo yang geledak. Bal-balan terus Indonesia pengen juara Piala Dunia. Yo angel, wong Piala Dunia niku bal-balan aturane padha, wonge seje. Basket ngono, sampean gedekno ilmu perbasketan, mungsuh wong Amerika yo kalah dhuwur wong kono 2 meter sampean mek sak menene. Mulane olahraga sing mestine dikembangno kene ya bangsa patelele ngoten niku. Nekeran. Lho kaya Thailand karena dia kecil yang dia kembangkan adalah olahraga khas mereka. Khas kono. Ingin apa bangsa niku Muay Thai ngoten niku. Cina yang dikembangkan biyen ya bulu tangkis wong-wong cilik-cilik kok itu menangan. Lah kita ini kadang membangun pengen podo karo wong kono basket nang ndi gawe lapangan basket kaya apa sepak takraw ngono malah karuan. Podo cilik-cilik menangan.
layangan ngono olahraga. Apa karetan mencolot ngono. Ya kita ini harus paham yang kayak gitu. Makanya beberapa negara ngono api-apian. Menang-menangan. Karena apa? Untuk menghidupi warganya. Nah, sampean kadang ngene iki wis ra ono sing nyritakno. Mulane akhirnya rumongso bahwa kita ini bangsa paling jelek, bangsa paling Arab genah. Nah, akhirnya nurut kita ini bangsa tempe ngono. Begitu tempe sampean dirokno bangsa tempe rapayu digawe wong Jepang paling larang ning Jepang. Sampean ganti sayur asem karo tom yam. Lho padahal tom yam iki ning kono iki panganan rapayu tekan kene panganan laris. Amerika kirim panganan McD, padahal McD iki panganane kuli. Teng mriki paling panganan elit. Sampai ndak sabang wis ndak sireng wis diabang-abang. Akhirnya dadi LKMD Londo Komendasi. Kita ini lho cerita lho nggih ngapunten. Jadi bangsa kita ini kehilangan sejarah. Sehingga menganggap sejarah orang pasti lebih hebat. Padahal ya padha ae. Wong Eropa duwe kisah cinta Romeo Juliet. Wong Arab duwe kisah cinta Kais Laila, wong Cina duwe Sampai Ingtai, wong Jawa ya duwe ande-ande lumut. Kono ono ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella, kene ya duwe bawang putih, bawang merah. Ono wong Roso jenenge Samson, kene ya duwe Bantung Bondo. Oso, neng kono duwe kisah kewan ngomong Tom and Jerry, kene ya duwe kancil nyolong lu duwe kabeh padha, apa sing ora duwe? Ayo. Ini nggak ada yang cerita wisan. Amerika menceritakan bangsanya mulai Wild West sampai The Last of the Mohican. Kalah karo Cina dek gawe American Shaolin, American Kungfu. Ojo ngasih isin. Kalah karo Vietnam gawe film Rambo 1 sampai 6. Kalah karo Jepang gawe American Shaolin, American Samurai. Bahkan samurai terakhir toko Amerika jenenge Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Cina nyeritakno Wong Fei Hung sampai Sun Gokong. Ular putih, ular hijau, Raja Wali Sakti. Ora entek. Jepang menceritakan Oshin sampai Samurai X. Amerika menceritakan apa? Malaysia menceritakan bangsanya lewat si Upin, si Ipin. Ndak boleh ribut sama anak-anak India kayak toko cilik jenenge Jarjit. Jo ribut karo anak-anak Cina kayak toko cilik jenenge Mei Mei. Jo ribut karo wong Indonesia kayak toko cilik jenenge Susan. Kita gak ada yang cerita. Makanya sampe diceritani bangsa liya koyoke top. Ono wali-wali anyar kok Yaman ngono semangat wah iki wali tenan. Ngono lho kita lupa. Kita ini hari ini gak ada yang cerita. Lalu wis aku tak ngalahi tak ceritani sampean bahwa bangsamu bukan bangsa kecil. Bangsa kita pernah menjadi bangsa terkuat mengalahkan Mongolia. Eropa jatuh karena Mongolia, Cina jatuh karena Mongolia, Arab jatuh karena Mongolia. Mongolia nyerang Nusantara, ditabrak Mojopahit, ditabrak Singosari, entek. Kita pernah memenangkan perang terbesar dalam sejarah umat manusia melawan Mongolia. Makanya ojo kaget 10 November kita perang karena merah putih dan satu-satunya bangsa yang merdeka karena merebut kemerdekaannya adalah bangsa Indonesia. Ini rano yang kita anu. Sehingga kita ini merasa bangsane dhewe ya apa, ono presiden jelek, ono polisi jelek, tentara jelek, karena enggak ada yang cerita. Nggih, dan niku mulane kita ini mendapat warisan gentan itu luar biasa. Mbah-mbah ini dhewe pinter. Golek nonggon sing banyune gampang, tanahe subur, tidak rawan bencana, tanahe datar, hawane seger, ora ASEAN yo adem. Berarti mbahmu iki para pemenang. Mulane ana desane jenenge Gentan. Berarti desa Gentan iku desa wis lawas. Karena tempat indah adalah tempat yang dipakai oleh para leluhur. Buktine napa? Gentan sampean wis ora ngerti artine. Desa kok wis ora ngerti artine, berarti ku desa kuno. Bahasane lawas. Aku dhewe wis ora ngerti Gentan niku sapa. Saking lawase sampean sampe ora ngerti sing babat alas danyange jenenge
Sapa saking lawase. Indonesia wong pancene mbubak alas lagi tahun 45 danyange isih ngerti sampean Soekarno Hatta. NU wong pancen ngedeke lagi tahun 26 danyange isih ngerti Kiai Hasyim As'ari wong rung suwe. Muhammadiyah danyange Kiai Ahmad Dahlan apa meneh MTA gek wingi danyange Pak Sukino ngono ki apal sampean. Gitu. Semarang wong urung suwe ya isih ngerti Bupati Adipati Pandan Narang isih ngerti. Tapi nek saking suwene wis ora ngerti. Saking lawase. Sami kalian tiang Mekah zaman semonten. Sing bubak alas iki sapa? Kok ana tinggalan Ka'bah. Iki sing babat alas Mekah iki sapa? Kok ana citakan sikil loro iki sikile sapa? Ya ora ngerti. Mila terus akhirnya Kanjeng Nabi dikandani, iku tapak sikile Nabi Ibrahim. Sing ning dhuwur kono petilasane Nabi Adam Siti Hawa. Sing ngandani sapa? Gusti Allah. Bile sing babat Mekah niku Nabi Ibrahim teka nggawa putrane, teka nggawa garwane. Terus matek neng kono donga Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Ya Allah, kula nitip pun anak kula, putu kula tak babatno alas kene, tak tinggal neng kene pun senajan ora eneng apa-apa tang-tang padang pasir titip ke kene masa borongo panjenengan. Pun muga-muga bajek atine gelem salat, muga-muga panggonan iki disenengi wong, muga-muga entuk rezeki wowohan. Saking prihatine Nabi Ibrahim oleh ndonga, sikile niku nyitak teng watu sing akhire ben ora dilalekno anak putune, citak watu niku dipun sebat makom Ibrahim. Lho. Nabi Ismail betapa susahnya urip zaman semono. Ming turu ngrewangi bapakne panggonan kesediaane Nabi Ismail tenger jenenge Hijir Ismail. Siti Hajar mlayu golek banyu tengeri sofa Marwah. Ujian Nabi Ibrahim beleh anak tengeri Jamarat Ula wusta Aqabah. Loh, itu setelah sekian tahun ya ora ono ngerti kuwi. Mulane begitu Ka'bah arep dibubari karo Abraha. Jarene Abdul Muthalib, ya aku ora ngerti Ka'bah iki teke sapa, Mbah. Ora ngerti aku. Nek unta iku tekku aja bojiku, tapi nek Ka'bah ora ono sing duwe karepmu arep apa. Tapi kok sing duwe ngamuk karena ndak tahu iku apa. Padahal Ka'bah itu niku bangunan pertama ning donya sadurunge Nabi Adam medun ingkang dipun sebat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Nah, mula Kanjeng Nabi dhewe yo ora tau lali karo Nabi Ibrahim. Sedina ping 5 nyebut Ibrahim. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Lho niku anak putu aja lali babuyutmu. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Pokoke anak putu sing teka ngguri aja lali ndongakno sing lunga dhisik sing gawakne iman. Nah mulane ben ora dilalekno Kanjeng Nabi sak umate diwajibaken nilik petilasan niku. Naminipun umroh utawa haji nek ndek duwe. Umate Nabi nek ra ndek duwe rono wis ora apa-apa saka adoh wae online. Ngadep rono fawal liwajaka syatrul Masjidil Haram mula bangun masjid sampean bendina mustaqbilal kiblati. Yo. Iki jenenge wong waras, aja nglalekno jasane babuyut. Lha niku Islam. Lha mulane terus awak dhewe gawe khol kaya ngeten niki damel napa to? Ngeling-eling.
Nek wong tuane dhewe niku wis mlaku rono, kembali ke titik awal kehidupan. King pundi? Ya king nang berangkat malih teng langit pitu. Wong kampung asline menungso niku teng langit pitu mriko. Niki lak transite menungso langit siji planete bumi. Bumi duwe tangga Merkurius, Venus, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Niki langit siji, planet bumi. Kampunge sampean asline niku langit pitu mriko. Sing tau rono Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jenenge Isra Mi'raj tau rono. Nek sampean kan lali urung tau rono. Wis dikandani rono. Nah, sing sesuk yo rono innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, nek kene dilantari wong tuwa mula sampean memperlakukan wong tuwa iku nganggo ukurane awak dhewe ya. Ukuranmu iku lho. Sampean ki saiki wis dadi wong tuwa. Sampean nek duwe anak, gitu. Nek duwe anak mesti arep-arep putuku tekane kapan? Kok urung ana putu lahir. Nek dadi ibu arep-arep kok aku urung mana. Persiapan kelahiran anak kaya napa ayo? Sampean nabung, sampean ngene. Engko apa mempersiapkan ora duwe utang. Arep lahir wis persiapan popok, persiapan biaya rumah sakit. Begitu engko lahir bayar rumah sakit, ora duwe utang. Anake gede sekolah ora duwe utang. Ngono iku. Lho ngono saiki wong tuamu mati lho kadang malah alasan orang mati tidak boleh merepotkan orang hidup. Padahal waktu bapakmu sampean lahir, yo repot gara-gara sampean lahir. Lho. Dadi nek ana sedekah bumi, ana khol ngeten iki, kirimi wong tuane sampean. Lah ketang 5.000, 10.000 duit pasrahno dia ra duwe utang kaya sampean biyen nek kepengin apa-apa wong tuane utang. Jadi ku jenenge wong waras niku kaya ngoten niku. Nggih. Sampean nek duwe anak loro nggih dinteni ditunggoni karo dikebuti, ora bakal pindah sampean. Pemene sampean duwe putune demam, putune apa ditunggoni full sewengi. Nggih to. Lho mula ngeten iki jak ndongakno wong tuwa ya entenono sampe rampung. Kaya sampean biyen tunggoni wong tuwa lho ngene iki ana dijak ndongakno mbah buyute plencing siji, plencing loro. Iki sakjane iki mbah buyutmu apa mbah buyutku sih? Ya. Lho ngeten iki lak kudu diulangi lho. Sampeyan niku lho nggih, tak kandhani. Duwe anak ngono iku digendong-gendong disuduh-suduhno iki anakku iki. Nggih ta disuduhno ngene, ditunggoki. Lho saiki kadang ngono ndek wong tuwa. Ora tau tiliki, wis mati kuburane ra ditiliki. Sampeyan ngrasakno kira-kira. Sampeyan ndek omah terus anake meng lewat ngarep omah noleh wae ora ngono sampeyan gak modiar anak ngono ki lak ngono. Ya padha saiki sampeyan ngono kuwi. Wong tuane lagi didongakno, anake malah plencing siji-siji. Lha iku wong tuane sing ngono anak ya modiar ngono iki ya ngono. Sawahku wis diuntal. Omahku dinggoni, aku njaluk donga petekah loro wae tinggal lunga jare. Lha ngono opo uripmu barokah? Ora mungkin barokah mulu wong sing model ngoten niku kedungsal-dungsal uripe tak kandhani. Bayar listrik angel, SPP angel, anak tuturane angel. Soale sampean ora duwe bekti karo wong tuwa. Nek wong tuane wis ra ono iki ya butuh ditunggoni, butuh dongakne. Lho niki rungokno ngene ora didongno utekmu niki. Wong saiki wong gentane uteke wis padha mingsle ngene. Nggih mboten? Lho ngono blak-blakan mawon kula sami. Soale napa iki bot-bote panjenengan. Kanjeng Nabi lho sing kelase Nabi. Iku wae kama barok taala Sayyidina Ibrahim sampean sembayang setahun pisan urung mesti mek riyo tok ndongakno wong tuwa urung mesti ketampa malah ora. Lha niku mulane kowe ra iso ndongakno ya wis bokongmu lungguh.
Marepate nungone. Lha ngeten iki hukum. Mulane zaman Sayyidina Umar ana wong tawaf, ibuke digendong. Sampai trending tiang niku. Sampai Sayyidina Umar diwaduli saka Sayyidina Umar, ana wong hebat. Wong tuane wis ra iso mlaku digendong supaya iso tawaf, iso sa'i. Sopo ngono ki tak parane? Sayyidina Umar moro. Sampean to Kang terkenal sampean. Sampean iki terkenal gara-gara gendong wong tuane sampean. Kaya sampean cilik digendong. Wis hebat, top sampean padha biyen sampean mboten ya Umar. Lho kok mboten piye? Mboten sami. Kula nggih digendong wong tuwa, sakniki wong tuwa kula nggih tak gendong. Nek teng mriku sami, nek teng mrikine mboten. Kula lara, kula napa digendong wong tuwa dongane muga-muga anakku ndang gedhe, ndang sehat. Kula niku gendong wong tuwa kadang teng mriki tukul kok ya urung mati-mati ngono ki ana. Tak padha. Ya Allah. Lha niku mulakno sampean ngono ki cilik disuduh-suduhno wong. Gendong sampean seneng, saiki duwe wong tuwa aja digelek senthong mburi. Wong cilikanmu disuduhno wong, saiki wong tuane lara malah didelikke nang mburi digendong dididikno esuk-esuk. Srengenge didepno. Lho nggih. Lho ngoten niku. Sampeyan kadang wong tuwa saiki ngising ngono ae nesu ya Allah iki ngising lho. Sampeyan biyen lho panggonan turune wong tuwa mbok isingi wong tuwa ora nesu. Pangananmu dijaluk wong tuwa ngono wis nesu. Padahal cilikanmu susune kok buka kok jaluk kok nyok-nyok ngono iki ya dikekno. Bapakmu yo ikhlas ngono padahal iku teke bapakmu. Lho. Ngono ku dieling-eling yu. Nggih, sampean takon wong tuwa cerewet titik nesu, padahal sampean waktu cilik ya cerewet iki apa ta, Bu? Iki apa ta, Bu? Iki apa ta, Bu? Iki apa ta, Bu? Saiki wong tuwa takok iki apa, Nak? Hah, takok ae ngono. Kowe iki cangkem rusuh yo ngene. Kula saiki nuturi wong gentar wis ora urus lho. Ya tak blak-blakan ae ngono Pak Masudi. Los ki ae wong saiki wis tuplek kadang-kadang. Kupinge bundet ono ngokoli wong tuwa bid'ah usik ku alasan medhit lho polamu akeh lho ngene iki penting lho sampai kurang nopo nek kuat paranono Nabi Ibrahim niku 50 juta nek ndek duwe nek ora wis trima kok adoh meng ngadep tok ngono tok ngono bawa liwajaka syatrul masjidil Haram karo Allahu Akbar ngono niku ngedep rono wis trima. Sebab sampean kok nek wayahe mati gelem ra gelem tetep didepno ro depno didek kek ngono didepno rono. Ayo jajal ngono. Lha rumangsamu bekti nang wong tuwa niku ora penting. Cuman kadang wong mriki mboten paham. Gara-gara wong tuane diarani danyang ngoten niku tok terus nganggep nek peringatan sedekah bumi nyadran wah iku demit mboten Pak Bu wong Jawa niku nek ngundang pangeran niku Sang Hyang nek ngundang wong tuwa niku Dang Hyang nggih wong Jawa niku nek ngundang pangeran niku Sang Hyang mula nyembah Sang Hyang sembah yang nek ngundang wong tuwek niku Dang Hyang niku basa Jawa. Mulane sampai saiki nek Dang Hyang jikuk gurine tok jenenge eyang. Mula eyang kakung, eyang putri. Nek lurus jenenge danyang. Niku padha wong siji. Basa Arabe Syekhun Suyukh, basa Londone grandma grandpa, basa Cinane oma opa. Dadi aja mbok kira danyang iku demit, danyang niku basa Jawa wong tuwa. Yes kaya Abdurrahman nek jikuk gurine tok wak keman. Nek dijikuk lurus dorak keman. Padha wonge dorak keman Abdurrahman padha Dang Hyang eyang danyang niku wong tuwek. Dadi tuju demit. Nah wong tuwek niki nggih mesti dadi rujukan. Yang aku arep nandur kapan? Yang aku arep mantu kapan? Setiap pertanyaan dan wadule anakku itu dijawab.
kasih jalan keluar. Ada solusi. Nah, setiap jawabannya porodang yang diestokno, dicekel tenan, dadi pegangan. Ngestokno dawuhe porodang yang namine dawuh ingkang dipun dipundi niku diestokno. Sebab dawuhe dipundi mula porodang yang diarani pepunden. Pepunden niku dawuhe mesti jadi rujukan. Omahe diarani punden. Dadi punden niku maknane omah. Home, house, baitun. Jadi dudu omah demit ngono dul. Ini basa Jawa. Sampeyan karo basa Jawa saiki wis ora ngerti. Cah cilik-cilik Pakde ra roh, Pak Lek ra roh, ngertine karo tante. Kowe pandang ommu kae lho, karo tantemu, padahal iku wong lanang omong tok, om. Nek tante iku sebutane wong wedok tanpa telur. Selalu wong wedok ra duwe ndok. Dadi undangane tante tanpa telur. Lho ngono kan ora ngerti kaya ngoten niku. Mbok pikir tante niku apa? Tanpa telur. Lho. Nah, suwe-suwe anak putu niku lunga migrasi sosial karena jumlah penduduk dan ketersediaan makan gak imbang. Kerinduan pada kampung halaman menyebabkan setahun pisan mulai. Makanya kita punya budaya mudik lebaran. Nah pas mulai nggawa oleh-oleh. Dilalah ana sing dioleh-olehi danyange wis mati. Sing isih urip ya dikeke kayak rokok apa. Nek sing wis mati oleh-oleh dipangan sak dulur. Nyembayangi para dangyang, nyembayangi eyange niku wau. Nah, tekane anak putu nyembayangi para dangyang, upacarane namine srada. Sebab upacarane srada nek dilakoni jenenge nyadran. Loh. Terus kiai apa dikandakno Mbah Buyutmu rung mati le meng pindah jagat cilik neng jagat gede mula meruhi kaki danyang nini danyang. Terus Islam tekone Islam tahun piro? 1400. Terus 1400 niku wong Jawa wis pinter. Sebab tahun 500 pas Nabi lahir wong Jawa wis duwe kerajaan Kalingga. 350 Jawa Barat wis duwe kerajaan Tarumanegara, tahun 600 Jawa Tengah wis duwe kerajaan Mataram. Malang tahun 450 gak ada kerajaan Kanjuruhan. Tahun 600 wis mulai latihan ngedek Nomboro Budur. Loh. Artinya kita ini sudah jadi bangsa. Mulane begitu Islam teko karek gathukno tok. Gathukno sebab waktu Kanjeng Nabi teng Mekah waqafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Kanjeng Nabi ijen. Terus duwe bala walladzina ma'ahu sahabat asyidda walal kufar terus geger karo wong kafir isih ning ngono terus rukun ruhama ubainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Terus Islam berkembang dalika mataluhum fit Taurat wa mataluhum fil Injil kazar'in. Islam berkembang kaya tanduran. Mula ana sing budal Cina nandur teng Cina sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Budal Afrika nandur sahabat Salman, sahabat Bilal. Sing teng Eropa Tariq bin Ziyad. Ana sing nandur mriki kazar'in para wali sebab kalimat Quran kazar'in kaya tanduran, mula sing mriki ilir-ilir tandure wusu milir petuk wong kene. Wong kene dikenalne Allah, ya gathuk. Wong Jawa niku nek Gusti Allah niku tan kena kinaya ngopo ora iso dibayangno Gusti Allah niku. Nggih. Dadi padha duwe akhire Allah, terus diulang salat. Wong kene jak salat ya seneng, aja kakean obah nek nyembah pangeran, nek sembayang. Cocok mulane Allahu Akbar anteng. Sebab wong kene sadurunge diulang salat wis biasa semedi. Semedi niku anteng ngeten iki. Dadi wong kene akhire salate anteng. Daerah di luar Indonesia sing nyembah pangerane ngangge joget,
Sampai saiki diulang sembayang anteng yo angel sing kukur-kukur sing delok HP wong panjene biasane Gusti Allah dijogeti. Loh, wong Jawa diulang, ayo wudu, seneng wong banyu angel, banyu gampang. Ayo zakat. Yo seneng wong ning kene mangan ora mangan kumpul ora mangan we ngumpul, meneh wis kumpul kudu dikei mangan. Diulang poso, yo seneng wong kene. Wong kene biasane poso, pengen bojo ayu poso, pengen sugih poso. Mula wong kene posone macem-macem, ana poso godhong tok ngidang, polo pendem tok ngrowot, gantung ning uwit ngalong, meneng tok bisu, luyur mawon ngedan, ngono akeh. Mula kadang awake dhewe niku do poso, pengen bojo ayu poso. Nek posone santri ya Rahmanu ya Rahim, nek rapate santri ya sunamata kaji ajiku jaran goyang. Poso nggih. Pengen sugih ya poso. Nek posone santri ya Fatahu ya Rozak salat duha, nek rapate santri ya golek bojone wong munggah gunung kemukus nah poso. Utawa nggawa pitik cemani munggah gunung Kawi. Poso, mulane jak poso ya seneng. Mula sampai saiki wong kene nek dijak poso seneng. Nggih ta? Poso bulan Ramadan mesti rame ngono, tapi ana sing beling. Poso ngarep karo guri tok tengahe bolong. Sing paling dablek malah ana, ya ora poso ning melu riyaya ngecat omah. Lah niku kuwi parah niku sing ana sing ngoten niku. Dijak bangun masjid wong kene ya seneng. Sebab wong kene wis duwe kebiasaan bangun candi gede. Saniki misalnya kaya dijak selawatan, ya seneng. Wong Jawa senengane nyanyi. Wis ket biyen. Wong Jawa niku hobi nyanyi, mula sakniki nek muni ana lagune mesti seneng. Ana mentok ya nyanyi nek wong Jawa tok mentok tak kandhani, wong mentok kok kandhani. Boro lintang ya ning tawang ana lintang cahayu nembang. Bojo minggat nih lho nembang wong Jawa. Nang Bali Sri nyanyi. Lho sampe ana sing nekat sampe silit iki dinyanyekno saking senenge nyanyi. Demok silit ku dikenayo kendang jebol ana lho. Lho mula akhir sakniki dijak selawatan ini ya seneng wong pancen bekate nyanyi. Alat musik ya duwe. Wong Arab duwe terbang, wong Cina duwe siter, wong Eropa duwe gitar. Wong kene ya duwe gamelan slendro pelok duwe. Terbuat dari logam, artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Ora iso wong kono. Gong iku digawe pisan tok sampai saiki dituthuk ya munine ngono, ora tau nyetem. Nek gitar kan ngaki-ngaki cek disetem iku gung pisan ya wis. Gambang ya ting ya wis iku ora tau salin. Bahane kuningan ora karaten. Coba gawe teko ril ngono wis entek karaten. Tolong wae. Lho, ngeten iki ra ya nggih. Nah mulane selawatan ya gelem ngono sing ya Rasulullah salamun alaik dadadeng gitu. Duhai senangnya pengantin baru, sing kesel, sing riwang, ono semua. Ono sing ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Angliya numpak perahu layar, ya seneng. Sing lagi putus cinta ya Nabi salam alaika, ya Rasul. Salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah ya narep cerita karo sapa lho duwe lho mulane ibu-ibu niki anggere lagune teko apa menawa genderane ana musik ana sone teko mulane selawatan ya teko adela ya ta. Nah, padha mawon. Biarlah semua berlalu. Hadapi seperti apa.
Bunga kan mekar mesti kemarau. Bunga kan mekar mesti kemarau. Nah, berarti adila ya ta. Teko lho ngene iki mulane biasa mawon. Tukang sone mike niki sing nyekel kiai ya ngaji, nek sing nyekel dangdutan ya roke sakmene mulane sing seneng ya tukang son karo tukang syuting. Artinya kita ini sudah punya budaya. Diajak urip bersama beda-beda wis duwe Bhinneka Tunggal Ika. Diajak membangun negara kene wis duwe negara Kertagama. Diajak omong sing apik wong Jawa ya wis biasa omong apik. Pangkate dhewe-dhewe, ana sing pangkate maem, ana sing nedha, ana sing dahar, ning ya ana sing badhok. Ana sing nguntal, lho. Ana sing turu, ana sare, ana nendra, ana micek, ana batang. Ana mati, ana seda, ana kapundhut, ana bangka, ana modiar. Wong Jawa karek milih tok. Uripmu karek milih seda apa milih modar karepmu. Lestu, jadi urip ya Allah. Itulah mangkano begitu wong Jawa petuk Islam nyebar. Senaosa waktu kawitan diulang ya Hayyu ya Qayyum metune ya kayuku ya kayumu. Saiki wong apal Quran paling akeh Indonesia. Gitu. Diulang gawe langgar, gawe masjid, saiki masjid paling akeh donya ning Indonesia. Wong haji paling akeh wong Indonesia. Lho mulane sampeyan aja kok dibujuki wong kita Islamnya. Lah wong sing kono tambah entek, kene tambah akeh kok. Kene sing dikon belajar rono, ya kono belajar rene. Iki ustaz-ustaz ini kadang kalau ubel-ubel langsung minder pisan. Padahal pinteran kene timbangane kok ono lho. Yang itu niki lah penting lho. Niki lho Pak Masyudi, memahami desa di Indonesia ini. Ngulang gampang. Nah kadang kita niki wis ora ngerti. Wong Jawa diulang innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus dijawabno urip aja lali sangkan paraning dumadi. Wong niki wis ora ngerti. Wah, kuwi kon ajaran kejawen. Kejawen apa? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Dibasakno Jawa urip aja lali sangkan paraning dumadi. Terus menungso Jawa digekno tembang cek eling ngoten niku jenenge maca pat. Uripmu maca barang papat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing medhun ngalam donya manggon jero raga. Ragamu niku kancane papat nyawane niku nggih. Sebelah tengen malaikat loro gandoli, sebelah kiwa iblis loro nyasarno. Cek wong Jawa paham dijenengi sedulur papat lima pancer. Nek ngono tok mula pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo tengen nganggo kiwa wau pun kula critake. Nek pengen bojo ayu nganggo dulur tengen ya Rahman ya Rahim, nek nganggo dulur kiwa sunama teka jajiku jaranku. Yang pengen rasa nek tengen la haula wala quwata illa billah, nek kiwa sunama teka jajiku Bandung Bondo. Oh, so pengen suke nek tengen ya fataku ya rozak, nek kiwa gawa pitik ceman munggah gunung kawi. Mulane kiai kali dukun niku padha padange. Nek tirakate kuat padha mandine golek pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun ra tau adus ya ketemu. Padha mawon, padha padange ning padange siji padange lampu, siji padange omah kobong. Golek pitik ilang ngangge lampu ya ketemu, ngangge blarak digendul diobong pitike ya ketemu lampune isih utuh blarake entek kok obong. Ngono bedane nar kali nur. Ngene mulane wong Jawa niku uripmu kang kawitan kang tembange mas kumambang. Kemambange nyawa medhun ngalam donya fan fukuruh. Mas terbaik kumambang saka langit 7 ning langit 1. Sambut ngapati mitoni wacana Quran wacana selawat. Iku jenenge mas kumambang.
Manggon jero rahim 9 wulan kesusul tembang mijil. Mijil niku napa? Lahir. Nek mijil lanang akeh kohono wedhus loro, nek wedok siji. Lah nek wandu 1,5. Nempun. Iku jenenge mijil, tembang kelahiran. Nek bar tembang kelahiran, bar mijil tembange kinanti. Lah ciri-ciri niku sangonono kanthi agama, kanthi akhlak. Kinanti agama, kinanti akhlak diwulang ngaji, lebokno TPQ, TPA, ora ono hak asasi ra gelem ngaji saduk. Yen kula ibuke melu-melu tempiling. Nek ana polisi nek ana guru njewer murid aja melu-melu sampean yo. Soale iku kinanti, wayahe disangoni kanthi agama, kanthi akhlak. Nggih, niku wajib. Wayah ngaji kok ngegame banting handphone. Kok bar ngaji tukokno meneh. Ngaji kok layangan. Ketok layangane engko bar ngaji tukokno meneh. Lho niku kinanti, wajib cili-cili. Soalnya nek kinanti kok sampean lolos rasa ngoni kanthi agama kanthi akhlak, anak menungso kesusul tembang sinom wis bakal dadi si enom wis mulai ndap blek tuturane ngel wong si enom numpak mio lunga weng ngono wis tuturane angel. Apa maneh nek wis bar si enom tembangi sinom kesusul tembang asmara dono wis mulai ke taman asmara, jatuh cinta, taek kucing rasa coklat. Angel wong jatuh cinta niku mangan ra enak, adus males, ngising ra iso metu. Lho kabeh kan tau ngalami to nggih. Wis pokoke nek wong jatuh cinta niku rekoso wis tak lali-lali. Malasan saya kelingan. Terus-terusan iki. Nganti tekan sesuk kapan gonku mendem ora bisa turu. Apa iki kang jenenge wong kang lagi taman asmara. Deng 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 deng. Ngoten iki lagi. Loro ke taman asmara niku. Nek saiki rada enak wong ke taman asmara, iso video call. Zamane Pak Mas Hudi ngeten niki kula niki roro nek jatuh cinta. Wes nek wis kangen ngono ku rapet kok wis akhire nang pasar. Biyen nggih, nang pasar ngono terus golek kertas warnane pink. Mereke Harvest. Ambune mawar, aja keliru ambu melati, ambu gendruwo. Nulis terus mulai untukmu kekasihku. Entah kenapa malam hari ini aku begitu sangat merindukanmu. Ini bukan gombal, ini kenyataan. Di tengah kerinduanku yang semakin dalam, kenapa di sebelah rumah terdengar lagu Isabella? Itu kan kisah cinta yang putus kekasihku, aku gak mau itu. Dan yang paling menjengkelkan adalah di saat aku merindukanmu, kenapa yang datang malah wajah bapakmu? Loh biyen kan ngoten to pinter. Aku rela dengan kerinduan dan kesakitan hatiku seperti ini. Karena ini demi masa depan kau, aku, dan anak-anak kita nanti. Aku tahu kau pun merindukanku malam hari ini. Karena kata rembulan kau dan aku sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. Kekasihku, perih memang merindukanmu seperti kata penyair. Kau tusuk di sana, berdarah di sini. Malam yang sepi seperti ini, bahkan aku masih bisa mencium bau tubuhmu. Karena sebelum kau pergi, kau sempat sentuh ujung hidungku. Tahu nggak itu? Aku nggak mandi seminggu, nggak wudu, takut baumu hilang. Loh kan gitu loh. Waktu kula kangen kali makne niki, nggih sami mau tahu le. Kekasihku, habis kata-kataku. Bubuk ya. Kalau kau menerima suratku ini, itu berarti aku sedang di puncak kerinduanku padamu. Cendrawasih burung irian. Terima kasih dan cukup sekian. 4 kali 4, 16. Sempat tidak sempat harap dibalas. Terus neng kantor pos golek perangko didilat templekno ngoten lho. Wis sakniki wis ora eneng kangen nang karek ngono tok kalimate ya meh mah. Mungkin lho niku asmara ndono mulai jatuh cinta. Nah nek wis bar asmara ndono anak menungso kesusul tembang gambuh. Gambuh niku napa? Jumbuh lanang wedok bangun rumah
tangga, wis rabi. Wis duwe rumah tangga, kandhanane wis angel, wis duwe urusan dhewe. Nah, nek wis bar rabi kesusul tembang dandang gula, urip nek ketemu dandang ya apa pahit, nek ketemu gula legi. Untuk bojo nggih merasakan manis pahitnya kehidupan. Untuk bojo kaya Pak Masyudi ya gula, ngoten mawon. Lah nek entuk bojo wis ora tau ndek dhuwit senengane ngeslot. Nah iku pahit uripe wis. Nggih ta ketemu Mas Heri ngono ya gula. Lha niku urip. Merasakan manis pahitnya kehidupan, bayar listrik angel apa. Lah nek wis bar dandang gula menungso kesusul tembang durma. Napa durma? Wayahe berdharma bakti. Nah dharma baktine napa monggo? Nek te bondo tokno bandamu, nek duwe ilmu tokno ilmumu, nek te tenaga tokno tenagamu. Jangan sampai hidup gak ada buahnya, wis ra duwe ilmu, ra duwe bondo, resik-resik got ra gelem. Lha ya niku jenenge apa? Pohon dinteni wohe, menungso ditunggu buah kehidupannya. Soalnya nek menungso wayahe durma ora nang berdharma bakti, anak menungso kesusul tembang pangkur. Napa pangkur? Ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol, maune salak kletak isine pecah saiki mangan apem ae untune copot. Nah iku pangkur nggih. Sing maune tatone naga mangap kok wis mengkeret dadi gambar cacing, nah iku wis pangkur nang mungkur. Sing tatone Garuda kok wis mulai dadi emprit, nah niku nang mungkur. Sing maune wadoh ning kono ketok, saiki ngethoki kuku ae ngiwo nengen yo. Pangkur, nah mungkur, nang mlebu masjid. Rakit tang setahun pisan riyaya. Nang mlebu masjid. Pangkur nang mungkur, sampeyan ora sadar apa iren-irenan karo sing sinom wis ben. Bocah nom tuturane angel ben wong kowe mbiyen ya tuturane angel padha ae. Begitu tuwek lali nome wis menengo nang mlebu masjid. Apelo kebau. Mungkur. Pangkur kok ora nang mungkur, hati-hati menungso kesusul tembang megat ruh. Pegat ruhe mati terakhir tembange pucung menungso ming dipocong sluku-sluku tok lebokne lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut petuk mungkar nakir merebuka Allah huruf Allah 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 malaikat mungkar nakir goblok muni Allah Allah angkat tangan tawapuk bawak ngono. Tapi malaikat rokib langsung rubuh, kelipat tahan. Ojo Kang. Ojo piye iki muni Allah we Allah. Iya iku muni ilat gentan. Rande ali batak dene ana caraka. Nah wis gelem belajar urung? Wis iki lho catetanku komplit sing tukang nyatet kan aku. Wonge ya wis gelem belajar. Lho, iki catetane. Angger ana pengajian ya teko. Lho. Ya lungguh. Oh, ngenteni. Iki lho. Tuh, tapi kok turu? Ya ora apa-apa. Nek matane ngaji ya melek ya matane ngaji, nek ngrungokno kupinge ngaji. Lah nek turu ngene iki bokonge ngaji. Ya wis bokonge kon mlebu swarga. Bokong tok. Lah nggih mula ngeten iki sinau sampeyan nek ana tarekah melu, ana jatman melu. Melu tarekah nggih. Ora diulang ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Nah, entuk. Ya Allah ya Allah ya Allah. Layang keringgingan. Ya Allah ya Allah ya Allah. Lho kan diulang. Meripat diulang melek nyebut Allah. Sirah diulang nyebut Allah kanthi gedek tangan cekeli tasbih ben kabeh metune Allah soalnya tangan niki ya pinter omong niki nek mboten diulang kok omongnya salah. Loh, tangan niki iso omong lho Bu masih ramuni. Omong tangan niku. Ndas ya omong, belum kayak duit. Kaplok
Lha niku mulane diulang dadi sak waya-waya sirahe kejedodok subhanallah pecak telek masya Allah krungu bojo ngoro alhamdulillah rasa tak tilik aku saya ngerti bojoku saya urip lho ngono kan. Lho akhire kabeh wis kenal Allah. Sehingga pas diundang Allahu Akbar, ndase nyantol Allah budal. Iki dilatih angel mula sinyale ra nyambung-nyambung. Peringe angel, wong diulang angel akhire Allahu Akbar. Sinyale sik ning sawah. Sampai kiai ning ngenteni pekel ngono kae. Dhuwur setengah rolas sampai mundur setengah loro. Ngenteni wong-wong sing peringe angel, sinyale ra nyambung. Loading ae. Muser-muser. Jarene kiyaine Robana ya Rabbana. Urung nyantol. Ana teko loro malah rokokan ngarep masjid. Kiyaine ngenteni pegel tombo ati. Wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Nggih. Sampai dinteni ra mlebu akhire kiyaine mangkel. Diuruki anjang-anjang nek cerana teko. Lha mula sinyale sampean ra nyambung, kadang wis muni Allahu Akbar. Inni wajjahtu wajhiya. Lagi dilu sinyale ilang. Matane melek, oh sarunge bolong. Allahu Akbar, ana udan gradak-gradak ya Allah, kerupukku udanan. Kabahku udanan. Lho kadang malah imame sing rusak sinyal. Imam sing sering rusak sinyal niku teng mriki gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Jare mak belum suwe iki. Suwe aku wis kudu ngising iki piye lho. Berarti sinyale rusak ngene. Mulane kula niku nate nggih Bu nggih ora nyalahno. Tahu sembayang niku rusak kabeh sak masjid sinyale rusak. Jadi teng Jogja niku nate wonten kiai niku panjenengan wis biasa lagune Jawa. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lagune niku ngoten. Mesti waladdallin. Amin. Nah niku Jumatan lho iso. Waladdallin. Amin. Begitu tek mboten enten swara. Ana bocah niku amin niku sak masjid buyar. Lho ya berarti kan sinyale iki ora patek kuat. Ana tahu sembayang iki yang guyu kabeh gara-gara imame napas entek. Nggih. Bismillah. Alhamdulillah. Kok ora ono terusane ghairil maghdub. Ya arep amin kan ora iki kapan jane entek apa durung. Lah kok iso imame oleh amin. Ngono iku sak masjid ya guyu, tahu ngoten iki. Terus ana sembayang ana ekone ya ana teng Sulawesi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya ana ekone. Nah, sembayang buyar itu teng Buntu. Teng masjid niku sembayang Isya. Rakaat pertama aman. Kok rakaat kedua niku lho ngamet sewu. Ana cah cilik numpak apa munggah mimbar. Kabeh telat anak sapa iki munggah mimbar. Tapi ra ngopo-ngopo mung muser-muser neng mimbar. Lah kok iso imame maca Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Cah cilik niku. Walaili idza saja. Walaili idza saja. Mawadaka rabbuka mamanggola. Kula sing teng mburi nak pun guyu niku. Buyar niku sak masjid. Lah kok suwe-suwe imame ora kuat. Kiye anake sapa dene angkat ngoten niku. Dan niku membu. Lah nek Sayyidina Ali niku salat lho dipanasi kile mboten krasa niku Sayyidina Ali. Lah nek awake dhewe pancen latihane ku angel. Wah, akeh banget.
Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Jadi ku mulane latihano, dadi sak waya-waya mati wis klebu latihane wong sing gelem belajar. Matine wong belajar mati sing di ngapura Gusti Allah. Nek ora gelem belajar belas sinau ora ngaji ora ngantuk didit minggat ya wis. Marebuka. Hah? Marebuka. Hah? Iki hahe pak cuanggah gulune cuanggah gulune langsung dadi wareng wedi ndelok akhirat cemplung nang neraka diudeg diangkat gantung kaya siwur tutuki modal madil ketarangan bodol gocek ajur mumur kaya gedebok bosok mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udeg-udeg gantung siwur tarangan bodol gedebok bosok bareng tembange ketemu gamelane didadekke slendro pelok muni nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong dang dang gum uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono kadang ning kene ngaji kadang nang kono nyolong titik lha urip iku wis ngoten niku kadang apik kadang elek kadang ning kene yasinan kadang ning kono keplek kadang ning kene nabu terbang ning kono nabu wis urip niku wis kaya ngoten niku apik elek nek apik terus malaikat elek terus iblis nek menungso ya apik elek men biasa gak usah kaget cuman nek pengen pungkasan apik dang gum ayo gek dang balik nang Sang Hyang Agung dang balik nang Allah fafirru ilallah ayo gek dang cepet balik nang Allah lho ngono iku wong gentan ra paham akhirnya nang ning nang nong nang ning nang nong dang ya ana ngono ku wonge teko alhamdulillah dadi wis ngerti ya Allah mulane para wali mbiyen begitu bar ngono iku dikeki mangan wijikane telu mawar kenanga kan antil urip niku sak derma mampir ngombe ning uripmu mawarna-warna kenangana kenonge ning atimu kudu kanthil nang Gusti Allah. Lho niku ngulang wong Jawa. Termasuk ngulang hormat leluhur sing maune nyadran dadine sedekah sebab wong mati kudu disodakoi. Akhirnya rada nyadran klepon istilah sedekah dilakoni dadi sedekahan bareng sing disedekahi mati mulane ning jero bumi mula ana istilah sedekah bumi bareng dilakoni setahun pisan bahasa Arabe haul maka diarani haul duduk pol pol iku tesen L200 hal terus dikandani mbak buyut murung mati sik urip meng pindah jagat cilik jagat gede la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun mula ila hadrati ila ruhi kiyaine teko angger panganan teko dongane Allahumma barik lana borak barik mula ana sing ngarani panganan teko niku barian ya lho ngene iki nek ra didomno sampean tak ora paham lho sing danyang demit ae nggih cuman ya amit sewu nggih ayo nyuntuk Kanjeng Nabi nek wis bar peringatan gede napak tilas sampai puncak Jabal Rahmah wukuf sesuai kurban mulane iso memperingati skol ngene iki ya nyembelih sapi nek iso aja pitik cah kok yakik ngono karo Mbah Buyut kok medhit kirimi tapi ndase gelek kene lho ngoten begitu rampung mangan bareng lah seneng ngono pasar payu apa-apa payu kabeh seneng sedekahe digedhekno nggih gedhekno sedekah mula wong tuwa mbiyen nek ana pengajian apa khol sedekah bumi nanggap wayang dudu sing mati njaluk wayang cuman wayang nekakno wong akeh akhirnya bakul sate teko satene payu mulih bojone seneng iso blonjo idkhalus surur sedekah nyebabne wong seneng iku tetep dadi sedekah lho koyo ngene iki nggih ngene iki lano penting nah akhirnya kita di Indonesia duwe adat macam-macam karena apa sebelum Islam teko adat kita juga sudah jalan
Mulane Islam niku kuat di Indonesia karena berjalan bersama apa yang ada dan diajarkan nenek moyang. Lho apa ngono ku nyalahi adat ya ora. Wong Kanjeng Nabi nameng innama bu'itsu li utammima makarimal akhlak. Mek nyempurnakno akhlak. Lho wong ngene iki ya wis ana sadurunge Nabi. Ngoten niku ning patung. Ngono ya eneng. Karo Kanjeng Nabi ngeten iki diiseni Allah Akbar. Wong rukuk teng patung nggih wis enten karo Allah Kanjeng Nabi diulangi subhana rabbiyal azim. Kalau itu medun subhana rabbiyal a'la ono kabeh. Wong akikah ya wis ana cuman serem nek pengen anake kuat beleno gajah. Engko bayine dilabur getihe gajah. Sing pengen dagange ben laris beleno unta. Akhire bayi getihe unta dilaburno ning bayi. Lho niku terus karo Kanjeng Nabi nameng diulang ngangge wedhus, nek lanang loro wedok siji, nek wandu siji setengah niku ulangane ora nabi niku ulangane wong gentan. Nggih. Lho ngeten iki penting. Mulane tahun ngarep nek iso apa khol ngene niki mbelih sapi weri rungokno. Tahun ngarep sapi ya. Ya aja kok tahun ngarep terus malah ndok ngono. Nek saiki sampean biasano ndok, sesuk sampean mati dikirimi ndok. Nek sampean biasano sapi, sesuk sampean mati ya dikirimi sapi. Nggo ngulang anak putu. Nggih. Lho, amma ba'du. Lho niki lagi mukadimah kok. Lho dereng mulai ngaji. Lho jare sapa kula wis mulai ngaji dereng. Ngaji niku nek pembukaan rampung kan amma. Ba'du kula kita wis sama ba'du dereng. Nah iki lagi amma ba'du, tapi wong ra ono sapine ya pembukaan tok wae. Besok nek ono sapine tak dungeni maneh, nggih. Semoga-moga sedaya barokah. Gentan barokah. Sedaya ingkang dipun hajataken pinaringan hajat ingkang dipun ridani Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma iftah 'alaina aftuhal 'arifin. Hikmatika wansurna rahmataka wa zakina wa nasina ya Allah. اللهم اختم لنا بالإيمان واختم لنا بالخير من قبل العين واختم لنا بالخاتمة. اللهم نور قلوبنا بنورك يا رب العالمين. Ya Allah ijal aulatana dzurriyyatina dzurriyyah gentan ya Allah. Alil khair daripada rahmat ya Allah wa qasidana maqasidam maqasidatunya wal akhir jami'a baina ummatina wa syaikhina bil masyayikh gentan. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum. Allahumma dakhilna jurum lakatina ba'da mawtina walahum. Allahumma ij'al qabrahum mutamarrad bil jinan. Allahumma ij'al qabrahum jannatan wa Allahumma ighfir Rasulullah. Yaqina ila rabbika radiyatan mardiyah wa qul ba'ibadu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.